Si nyuting kan? Kono Mas. Alah tak kena dolanan game iki. Dolanan Mbake nyuting. dolanan game itu pucet kok. Ya pucet mau joget dikarek-karek kok iso. Dolanan game. Balik nih Mas. Bocah piye iki? Iki lu putra waras gak ngono kuwi cah. Lah meh. Gak iso wedi dhewe lah guyu sepi. Ngaliyo. Lah wis. Wis. Ini ngapo? Nyemprot pari. Mas, Ini lha ono gedang. gerangan-gerangan Mas. Apa? Nah dolanan game kon lungguh kok. Kuwi nyuting. Gomo nyutang-nyuting kok sik pempeke dolanan game. Nyokle iki lho. Nyuklin gasmu lho. Guru. Ayo diterusne. Guru pelolong. Kuwi opo? Iki tanggapane yang metu ndi? Mas, balik aku ono tutup. Enek manten Mas. Iwake ambune plolong. Lah iya. Bakule wis mulai kukut kan. Sik tabuh jam 12. Anu pager ki lho. Kalah karo Mas e ngadeg ket mangentah. Nah, Lah iya ayu meneh nek.